Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel kesayangan ini, channel yang berusaha nguri-nguri kebudayaan Jawi. Kali ini tentang ilmu petung-petung jongko jangkep. Petung yang lebih tua daripada petung primbon. Petung yang mampu menjelaskan laku perkawinan tiap 2,5 tahun sekali, sehingga gambaran perkawinan terlihat sangat jelas dan tegas. Petung Jongko Jangkep adalah petung yang berkembang di masyarakat Islam Aboge. Maka saya sampaikan salam untuk sedulur semua para penganut aliran Aboge yang berada di seluruh Nusantara. Mohon izin untuk menyampaikan petung Jongko Jangkep. Kali ini saya akan membacakan petung untuk pasangan Senin Pahing dan Kamis Pahing. Untuk pasangan ini yang mau menikah silahkan bersiap-siap. Sedangkan untuk yang sudah menikah, silahkan petung ini diuji dengan lelakon perkawinan panjenengan. Baik, pada jangka yang pertama itu usia perkawinan 0 sampai 2,5 tahun. Tipe ongko pitunge jilu jitu lu sersong. Tipe petung kosong. Petung kosong artine opo? Rejeki seret. Rejeki seret gambarane piye? Opo-opo sing diusahakan tidak membuahkan hasil. Ya, kalau membuahkan hasil, hasilnya ambyar entah di mana. Dalam posisi masa ini 0 nganti 2,5 tahun ini, kesulitan keuangan akan terjadi. Maka kondisinya orang nyaman. Jadi eling-eling, orang di duit itu mbok-mbokane masalah. Jadi masalah liyane kuwi iso teko gara-gara di duit, iso amuk-amukan, iso nesunan gara-gara di duit. Maka pastikan jenengan saged ngatasi, saged diatasi petung kayak begini. Saged disarati. Caranya nyarati, lihat video lain di channel ini, cara menyiasati petung rezeki seret atau rezeki kosong. Apakah dengan disarati kemudian bisa diloncati? Boten saged. Sarati hanya mengurangi dampak. Tapi makin rumiyin bisa saya takon ini. Nek mengurangi dampak, kurangi dampak wong ora duit-duit kan berarti untuk duit. Lah nek untuk duit berarti ya iso dilompati toh, dadi lancar duite. Mboten Kang Mas Mbak. Meskipun jenengan kebanjiran rezeki gara-gara menyarati, tetep mawon awake jenengan rezekine kosong. Lho piye to banjir rezeki kok rezeki kosong? Kula jelaske alon-alon. Ngeten Kang Mas Mbak konsepe. Jadi mangke videone dipedosi piyambak nggih. Konsepe ngaten. Awake jenengan iku tetep rezeki kosong. Jadi badane jenengan iku lagi aber ora rezekine, istilahnya ngono. Lah rezekine carane piye nyiasati? Jenengan iku ndamel sumur-sumur rezeki ning jaba awak. Sumur-sumur rezeki iki mau sing metu rezekine, banjiri ning awak. Jadi awake tetep wae kosong, tapi untuk duitnya saka sumur-sumur rezeki di luar tubuh. Makaten wonten to cara nggih sumur rezeki? Wonten. Maka pastikan lihat videonya di channel ini. Video lain cara mencarati ki mau rezeki kosong atau menyiasati rezeki kosong atau rezeki seret. Itu jangka yang pertama diperoleh oleh pasangan Senin Pahing dan Kamis Pahing, ujian rezeki kosong. Jongko sing keloro itu usia perkawinan 2,5 nganti 5 tahun. Tiba angka pitunge song lu jiro ro sersong. Tiba petung kosong meneh. Wah iki ujiannya beruntun. Rezeki kosong sisan. Ora enteng ini nggih. Rezeki kosong 5 tahun, wah berat. Berat tenan. Maka pastikan disiasati atau disarati. Gambarannya pripun pas rezeki kosong jongko keloro? Gambarane padha karo sing pertama. Sangel, pokoknya usaha-usaha tidak membuahkan hasil. Obah ya dadi duit. Nek kudu ana duit ya duwite mbuh ning ndi, ambyar ora tekan awak, atau nek entuk rezeki, rezekine ku ambyar kan ndi ra ngerti. Ya pastikan disiasati, petunge padha kaya mau gambarane. Nah, saat ini jongko sing ketelu. Jongko sing ketelu itu usia perkawinan 5 nganti 7,5. Tiba pitunge songo jilu ro sero. Iki ujian meneh. Apa pitung loro iki? Saling weleh-welehan. Ku tafsiran asline weleh-welehan. Weleh-welehan iki apa gambarane? Ngene iki lho contone weleh-welehan. Lah kowe kok kandhani ora kena. Biyen tak kandhani ora kena. Yo saiki kaya ngene. Ya tanggung dhewe, akhir meleh iki. Atau ngene. Lah sing milih ngono ki sapa biyen, sing ngongkon sapa? Lah nek wis kaya ngono ya lakonono. Nah, kaya ngono kuwi. Lah iku juga weleh-welehan. Artinya ngono, mesti tak tafsirno saling menyalahkan. Ada kekecewaan yang akan muncul pada masa ini. Pada masa 5 sampai 7,5 ada kekecewaan yang akan muncul, dan kekecewaan itu menimbulkan, dilontarkan sebagai wujud membalikkan. Kecewa gara-gara apa? Mboten ngertos, bakal ono teko dhewe. Nah, ini akan diperoleh oleh pasangan Senin Pahing dan Kamis Pahing. Maka siap-siap nih. Nggih, tiga kali ujian ini. Pastikan disorati. Wonten cara nyarati petung kalih? Wonten. Di channel ini ada cara menyiasati petung dua. Nah, cari ya cara mensyarati petung dua. Atau sih. Nah, saat ini jongko sing kepapat, jongko sing kepapat itu usia perkawinan 7,5 nganti 10 tahun, tipe angka pitunge 1 jimoro ser 6. Tipe pitung rezeki 6, rezeki 6 ki apa? Rezeki lancar ya. Ya, setelah ujian-ujian-ujian tiga kali berturut-turut ono rezeki lancar. Rezeki lancar gambarane piye? Pokoknya kepenak. Apa-apa sing diusahakan membuahkan hasil, gawe apa ya dadi duit. Duit ini gampang golekane, sehingga banyak hal iso keturutan pada masa ini. Nah, iso keturutan karena apa? Penak. Rumah tangga kondisi ini piye? Penak, stabil, duit ono kok ya, ana duit ya diruwet. Itu gambaran rezeki lancar. Dan gathukan iku digathuk rono rene, plak plak plak, iki janjane golek rezeki lancar iki ngono. Saya akeh rezeki lancar, saya apik. Apa nek entuk rezeki gede, saya apik meneh. Tapi dieling-eling, walaupun rezeki lancar, rezeki gede akeh, tiba-tiba klebu pitung papat. Pitung papat itu cara primbon elemen kematian, nek cara Joko Jangkep musibah gede, diambil jalan tengahe elemen kematian wis ngono wae. Ya iso mati iso ora. Nek kelebon pitung papat iku langsung otomatis simbolane pitung ki elek. Apa? Karena ono tiba musibah mau, apa tiba pati mau. Makaten. Lah iki untuk ujian, untuk bar ujian tiga kali untuk rezeki lancar. Nggih. Jongko sing kelima ku usia perkawinan 10 nganti 12,5 tahun. Tiba angka pitunge 0 ji 6 ro 3, lune 8, 8 ya apa? Rezeki lancar meneh. Ya, dua kali rezeki lancar. Kepenak ini ya. Ya, dalam saat rezeki lancar ku kekurangan itu susah. Nyaris tidak mungkin harus rezeki lancar, dan ini dapatkan dua kali. Jadi rezeki lancar pada pitung kelima ini padha karo rezeki lancar pitung sing kepapat. Ya, itulah tadi gambaran untuk pasangan Senin Pahing dan Kemis Pahing ketika berjodoh. Wah, jadi mau gambarane mong lima kali perubahan. Jadi Joko Jangkep niku, Kang Mas Bayu, perubahan jodohan itu hanya lima kali. Jadi ki mau sak jongko iku 2,5 tahun ping limo iku sak putaran sak jangkep. 0 ganti 2,5, 2,5 ganti 5, 5 ganti 7,5, 7,5 ganti 10, 10 ganti 12,5. Ku mau muter ngoten. Lah terus pripun iki ngomong tekan 12,5? Sing nikah ngene 15 tahun piye, 16 tahun, 17 tahun, apa 30 tahun wis nikah piye carane ngitung? Carane ngitung, Kang Mas, yen wis mandek 12,5 tahun iki sak puteran. Lanjutno ngitung puterane. Tapi petu ngembaleni sing kaya mau. Jadi nek misalkan. 12,5 nganti 15 tahun iku padha pitung 0 nganti 2,5 tahun. Perkarane nek 0 karo 2,5 tahun mau jangkep setunggal, nek iki jangkep keloro. Usia perkawinan 15 nganti 17,5 tahun iki padha usia perkawinan 2,5 nganti 5 tahun. Ngoten. Jadi terus kalian ngitung sak duawane jujure jenengan sak gathuke. Nggih, ngoten nggih. Nuwun sewu. Petung itu dijabarkan bukan untuk menakut-nakuti jenengan nggih. Ampun salah tafsir makin repot. Petung itu justru dibuka itu supaya jenengan tahu. Dengan tahu jenengan iso siap-siap. Dengan siap-siap jenengan iso setiti lan hati-hati. Harapannya nek wonten masalah jenengan saged nyiasati. Begitu nggih. Semoga video ini bermanfaat, mampu mendorong panjenengan untuk menjadi membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cukup semanten nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.